Astagfirullahaladzim. Amin. Orang ketok gede kaya ora ketok. Kok gedine kaya ngene? Sok gede. Iya, begone. Iya, ketok. Kowe pengen apa ora, Dre? Aku pengen. Aku minta. Nek pengen nah to. Aku yo, aku sing golek emosi karo Mas. Sing sepenge kaya Natalia kan enek mau. Kok jenenge? Kok bisa lambemu ki? Bilang. Anu, pokoke tunggalane Natalia. Ayo bangkit. Ayo. Berarti ngono kuwi udah rezekimu, Dre. Lah terus ngono kuwi golekne kae akeh. Ya jare, berarti golekne ke papan rono enek sing maju ora. Sayangku sudah
Bisu ya? Apa? Murid apa? Kan suara. Oh. Lah kene iki sik golek-golek lho. Lah iki sing koyo Natalia iki yo ngono makai pede. Ya jare to kowe seh, kowe. Biasane sing anu, aku arep jalan sing kono. Omahe ngendi jenenge? Oh. Omahe jenenge mana aku? Budale, Pak. Ngono. Hei, kamu nih. Cintamu sok nang nggonku ra. Romantis, Pak. Nggonku iso nyetiri. Ngono kok iso nyetiri. Lah kok kowe muni cintamu, lha wong cintamu ki lho ning kene kok. Lah cintamu ning ngono ki asline nyup rasa cekel-cekel. Lho kok cekel-cekel. Lha nyatane yo gelem lho, Pak. Ojo ditekel sayang. Ya, nanti kan kalau aku nggak naiki, kamu tuntun. Dadake nek wong ki tumpakane ra bodang ngene iki to, Bre. Ini basket. Piye? Apa ya tumpon? Hei, apa itu? Aku ire. Diangkat, diangkat. Kowe iki ora iso. Piye, benakno? Cintaku bebas. Aku bukan kepasang kamu. Aku enggak nek lupa enggak gini-gini aku. Kamu sini. Kan kamu enggak di sini. Tak kata ini sik nggih. Sopo le? Sini arep sini buri. Iya maksudku.
Ngawur. Lah jane loro pisan kok. Ojo. Bocah yo. Anu, ini jangan dicoba ya, Bang. Ya ampun. Malah rame ya. Romantis kaya aku. Yo ndang jare kowe. Aku gak perlu koyo ngene iki, Pak. Lah piye? Lah aku suwe ngomongnya disolai. Tekek jeko, tekek jeko. Jadi video tak video iki. Lah piye? Gak mikir, mikir. Berarti tak leh. Tak dibuas. Sayangku, kamu nurut sama aku ya. Ya Allah. Akhirnya tetap goblok. Ya Allah. Jangan seperti anu, bakal. Sayur. Bakal apa? Bakal sayur. Bakal sayur itu ya. Karena bakal sayur itu udah patut dicontoh. Nah, ya Allah. Kita kan lebih mengerti dari dia. Kau kemana aja kau? Aku beli es krim ya. Lah yo. Budek. Masa yo? Nah, dia bayar. Iki sapa iki? Palemu, brek. Gue juga pinggal-pinggal. Ya wis bojo lho kuwi. Wis bojomu. Hei, bayar iso ya kare cek mang. Bayar. Bojo mana? Bayar orang enggak? Bayar. Kalau ada Pak Kusni, siapa? Oke. Tapi kamu ke tampon ya? Halo, ayahku Santi. Lah iki aja kaya ngono. Lah piye kan mangan es krim kan wajare wong. Nyandi wae pret-pret. Lungguh ngono pret. Wong bojomu ki sing teko kono kae dulur cek. Ora ro. Cukup pentol. Jenenge Santi. Iya. Ini Mas Santi. Lo biasanya sering lihat TikTok. Kowe apa romantis wae? Lah iki romantis nek Lah kok sitok ndak kowe bakalan pentol. Lah iki Ayo, dino utangane pentol. Kamu gak suka begitu ya? Aku gak suka begitu. kowe iki aja ngisi-ngisini aku to, Dek. Pengen aku cilik iki aja tak bukai.
Kenapa? Lagu siji, ya awakku gede. Awak gede. Lah kuwi ora dulangan. Pak, koyo ngono kuwi yo. Awak gede berdene nek aku ngene. Paham ora? Nek gede iki krasa. Nek cilik ngene iki. Oh ya ora. Ora, kan awak dhewe kemane digane kan pantes to ning pasar. Dhewe kan njaluk apa ya Allah, mesti lagi. Lah nek nggonmu. Hei. Makan malam ya. Piye rasane? Campur besi. Nyapa? Matur ganti masuk kok. Nyapa? Nek muni pesing-pesing iki. Kalau berarti nek ora kebojone ya ngono. Masa enggak? Iya. Jadi ngono kuwi. Tak ngono kuwi. Iya, cedeti ngono kuwi lho. Masa ya? Gak mau ngono kuwi. Ndel-ndel ngomong Ampun repot-repot Bu. Oh, iya. Piye? Nyapa? Nyapa? Lah masa tuwek-tuwek kaya ngono ya omongane kaya ngono iki kaya patut. Wis wong kuwi ra ngono kuwi kan dike. Mbak Dono lho. Mbak Dono piye? Panggilan Mbak Dono ngono kuwi lho. Cintaku semuanya. Mestinya ya pol. Hei. Hei, pesing-pesing ya dulu. Lah yo, sini yo pol lho. Lah piye yo? Yo ra bener ono kok pantes lho. Kowe dhewe iki ngelokne lho, Pak. Ya yo. Kelas apa kau? Iya. Aku wis surat. Sukses. Di. Iku. Iki apa kuwi? Ora ini sih. Ngawur rek. Wong iso salat nang ngono kuwi. Ya terus. Salat iya kae. Ya ngono. Gimana piye? Lah kira to Mas. Terus piye? Mari. Anu, aku urung diramal karo Mbak Puri. Dadi urung setia aku kira pemune arep ngene iki urung patut, Pak. Dadi Mbak Puri. Ya Allah Mbak Puri. Jan ngangkringin Mbak Puri. Ketingale seneng Mbak Puri. Ya ampun Mbak Puri. Amit njenjang nggih. Mang paringi dalan kula. Dadi anu Kedungan. Ya ngono lho. Ya Allah. Adem-adem. Awak dhewe ditanggapi kene iki yo. Nyapa? Aja lali dongane. Iki acarane apa? Acarane Mbak. Mbak Puri nyapa? Bae ulang tahun. Tepo lho, Mbak. Iya. Jadi jengane uji-uji pondoke. Ya. Amin. Tambah sori. Tambah mute. Ojo lali sembayang yo. Amin. Terus jangan. Nanti aku ngomongi.
Yo atau kita. Lagi Mas Bram toh kawaran.